Waduh. Jagat pangestu Warna. Ndasena. Apa? Sajene iki ora eneng menungso sing iso natas kan watekane Duryudana coba mung kowe. Ndasena. Ayo le, cah bagus tak dadekke ratu nek Ngastina. Aku niat ngene iki ora kok aku dipamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedan dadane Antasena. Nek nganti wonten atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi ping ngroko aku gelem. Sumpahku tak sumpahke keblat papat segara gunung wis ning rino wengi sekseni karo sing gawe urip. Ora ndi niat di. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Lho Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan iso nampa guneme Antasena ki aku wis matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek ratu ki eneng syarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh lan ngerti pranataning praja. Monggo aku ki wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polahe Nalendra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku ora basa. Wah, nanti dak Yai. Wah, kuwi ora apik to. Ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Oh, Tuna. Wonten dawuh. Nuwun mapunten. Krana agen kula sanget tresna lan anak kula pun Antasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng pun Antasena. Oh. Rika. Sampeyan sing katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Boten wonten raos bruntel. Boten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal karang Barsata Kurawa lenggah wonten negari Ngastina. Nek pancen kabeh iki dadi tekate Siwa Duryudana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning